tangan. Garing saiki yo kabeh ana kurangane yo. Ana butuh tambahan. Yap. Ya Singapura ya, Pak ya. Ono lho iki. Ah, sok dene meneh. Wis sok meneh kok ora butuh. Oh, ya Singapura. Yo Singapura ya, Pak. Diberkahi wae. Cocok layu ya. Wis lho. Eh. Matur nuwun nggih, sedaya kanca-kanca YouTuber sukses selalu nggih. Matur nuwun sedaya wonten pate dinyapunten nggih.